Sarayayu ipaek gading Masya Allah, bener-bener ingsun kewalahan. Anggone ingsun iki angajar kanggo kepentinganing umat, cikal bakal penerus lan generasi kang bakal ngembangaken ajaran agama Islam. bos dikin sarang bos masih gading Tambah dina lan uga tambah dina santri-santri lan uga peminat-peminat kanggo den ajari dan perkenalaken kelawan akidah lan syariat yang agama Islam terus bertambah lan bertambah. Sementara saka guru kang tersedia ning telatah Cirebon iki semakin berkurang kelawan sijine hikayat-hikayat kang pernah ingsun resap lan uga ing Pawakil iing sarang bos Dasmin bos dikin bos bunga mawar jayu ipae rekalaning guru Balan nalika ana ing sejarah para nabi ingsun iki inget bahwa mangewu-ewu santriwan lan uga santriwati dening Balan ananging kelawan sijining karomah Ismul Azam mampu mendidik lan uga ngajari dening mangpuluh-puluh ewu kelawan para santri nyalira adewe kakepan. Pawakil iing sarang yai pa mas onjo bos bunga mawar ananging ingsun iki Sunan Kalijaga ngrasa kewalahan akeh santri tapi saka guru iki kang masih berkurang. Mulane ingsun iki merintahaken dening Pangeran Papak termasuk sirikan dening panguragan kaya dene Nyimas Ayu Gandasari kongkon mlebuning pemerintahan lan uga wilayah Aceh anampi lan uga kanggo nglamar supaya saka guru Bagus Paseh hadir ning wilayah Cirebon aweh bebantu kelawan kabeh bos Jasmin sarang bos iingin tapi kaya minggu wis tengahan wulan langka kabar lalu galang kabejane terus mendi bae mangkate Pangeran Papak ya langka beritane Nyimas Ayu Gandasari ya langka wartane terus mampir ning gunung yang sang ning ndi lah tapi saking kadoan kesawang lawan netra ningsun kaya klentap baiki kan dalem kelanuan lancare sarang nok enak siapa Mas Peri nok enak Mas Peri sing susuke Paman Guru Sunan Kalijaga lah kaya turut tenang Diwasti Mas Gandasari Paman wah Guru. bocah ini Mas Ayu Gandasari ini coba Wakil iing sampun ngelamun Gandasari Daukan timbalan Paman Guru. sarang mama lora supagi minangkane bos bina remaja tak tuga ing sedurunge iki rupane Nyimas Ayu Gandasari tumerap ning prapta Paman Guru Sunan Kalijaga lagi tapi berkaya sok lan uga sepraget senajan rikalane mangkate ning Gandasari iki kepintah dening ingsun tapi kok sok balik nalika nalika muli kaya wong dikejar-kejar dening bayangan ning hantu sampai kringete bebotoran sampai yang bekane ngunjal ngalap sing model kaya kono ana apa iki sumejan Agungipun pangapunten Paman. iya Ketiwasan pribadine Nyimas Gandasari Paman Guru. sarang yai paling gedeng paling ayu sarang bos bunga mawar Gandasari
Muga timbalan ketiwasan duda-duda dening wujud dening banteng apa sanes paman bokatan macan ucul saking kerang kene tutu paman lah bisane Gandasari iki sampai melayu jumruk jog tanpa harapan laksana sara lumaksa pribasana lagi kenang apa ketiwasan kang model apa paman Guru Sunan Kalijaga iya Pewakil iing sing hormati sewaktu mau pribadi Mas Gandasari asal perintah lawan panjenengan iya engken mapa kaya dene calon guru saking wilayah Aceh kongkon mapag soko guru saking Aceh supaya awe bebantu di wilayah Cirebon memang bener bener paman wis ketemu pribadi Mas Gandasari lawan bagus pasai wis ketemu lagi leres paman Bos Dasmin sarang bos dikene berarti melu keboyong wis den sampai kenapa sing mantak dadi nawa itu Sunan Kalijaga rikalane Nyimas Ayu Gandasari angwiyak mlebu ning wilayah Aceh wis disampaikan no Ayu boro-boro pribadi Mas Gandasari nyampaikan pesan saking sampean paman loh anai malah sebaliknya nganti tanding juru pribadi Mas Gandasari udah lawan para kadang pinangaran tanding sarang bos bunga maware astagfirullahaladzim ada saking Cirebon sumpah yang tekan ning wilayah Aceh beli kongkon bulet beli kongkon ngadakaken konflik fisik lawan wong sejen ora lah iki tumindak dening Nyimas Ayu Gandasari lawan Pangeran Papak tumandang ning wilayah Aceh sampai gulet-guletan kaya makonan iku dikongkon apa musababe apa Gandasari paman Guru Sunan Kalijaga sing dijaluk aja ngelamun bagus pasai temukan anak di wilayah Cirebon duduk semata-mata memenuhi surat undangan saking sampean paman anak isu menjadi Indonesia itu kepengen menjajah sejauh mana membalik anak wilayah sapane iku kang makan bagus pasai paman pengen jajaki kelawan Sunan Kalijaga wilayah pangestu paman sarang Mas Baratane Mas Barata sing ditembangi oh dingin alon dingin alon kulane gemeter paman wis aja gemeteran maning tapi wis disampaikan kelawan bagus pase bahwa sumejane wong Cirebon iki nganakaken cara kalan duta tekan ning wilayah Aceh iki satemene kanggo istihad lan uga kalawan pemersatuan wis disampaikan durung paman Gandasari Nyimas Gandasari bingung sampean Gandasari bagus pasai becik paman sira Gandasari hati-hati paman bakal dadi buron sira Gandasari Assalamualaikum Waalaikumsalam alhamdulillah kelawan menilik menganalisa kelawan seksama dening pribadi ning ingsun iki kaya lamunan delengaken ning pakaiane lamunan delengaken ning klambilan busanane kang dadi penganggo iki sijining ulama lamunan bokat beli dianggap keberatan lan kumelancang iki anyar pinanggi sekedare kanggo perkenalan apakah beli keberatan sumpah tak jabat tangan sampean nulis sampean iki amaparaken sapa sing dadi gelare mau balik kondang saking Tanah Rencong mubalik kondang ya sapa sampean Kiai saking bumi Serambi Mekah bagus pasai bagus pasir ya alhamdulillah pucuk dicinta ulam pun tiba ki bagus pasir paingan kekedutan bae matane ingsun mata kang kiwe sing awit wingi-wingi dadi rupane tumandange Nyimas Ayu Gandasari ku sejen dadi laporane kene abang kenyataane putih ki bagus pasir sebaliknya iya bagus pasai pengen kenalan pengen weruh sapa kisanak kang menyelamatkan Nyimas Ayu Gandasari dudu nyelamataken ari jare dhewek makan ka santri saking Cirebon ya. sumejane ingsun lamonan pengen ngaweruhi ingsun Sunan Kalijaga Sunan Kalijaga ya sing diperintahkan atas nama para pinangeran sing sumejane tekaning tempat aluga wismane ki bagus pase ya sing ngongkon ka ingsun Sunan Kalijaga jadi sing agelar Sunan Kalijaga ya putra Tumenggung Wilatikta saking Tuban ya masa kecil ingsun najan salah swijining kabar sing bener-bener terukir ning sejroning serat pujangga pengalasan Cirebon yen putra Tuban
Sunan Kalijaga iki bener-bener disebut dadi pepunden panutaning kabeh para santri-santri Cirebon sing nyadap lan nimba ning ajaran-ajaran yang para wali. Iwal sosok sing dadi panutan Sunan Kalijaga iki nembe mengenal karo wong sing bener-bener duwe nama besar, sing duwe nama kondang, mubalik sing kesohor sing Cirebon, Sunan Kalijaga. Pawarta kang berlebihan ki bagus pase. Dilebih-lebihaken kuno mekonon bahwa Sunan Kalijaga dadi panutan kabeh para santriwan santriwati ning tanah Cirebon ku bohong kaya kono dilebih-lebihaken. Ya semendare kapan hari menungsa rikalane urip iku langka sing dadi guru, tapi dalam tara belajar lan belajar ya belajar bareng jare dhewek mah, tapi ana sing ngajari kudu ana sing diajari. Kabarane bahwa Sunan Kalijaga jumeneng ning wilayah Cirebon iki tugase iki kongkon ngajari akeh ning para santri, membludake para santriwati kang ana ning wilayah Cirebon, sementara sing nguruk ngajine iki kurang pisan. Mulane ngundang sampean supaya tekani wilayah Cirebon ki ya kongkon awe bebarengan ayu gak nguruki bocah-bocah sing cilik, kongkon ngerti ning syariat, kongkon weruning undang-undang lan akidah agama Islam. Srening sampean mubalik ya kulane mubalik dadi salah sijining ahli waris para rasul lan uga para nabi, iku kewajiban kita. Sunan Kalijaga, nama besar Sunan Kalijaga sing seolah-olah iki menutup, seolah-olah memasung, membelenggu ning segala apa sing wis dadi langkah lan perjuangannya para kiai, para mubalik sing sumebar ning tatar wilayah tanah rencong ning bumi Serambi Mako. Kodingin Sunan Kalijaga nutup namane para ulama ya, para mubalik isu ya loh, seolah-olah langka sosok sing bener-bener dadi seri tuladan, sing dadi panutan cuma nama besar Sunan Kalijaga, cuman putra saking Tuban Kalijaga sing seolah-olah nomor siji sosok kang dadi pepunden lan panutan yang kabeh para kiai, para ulama amoling semono dadi weruh dening Sunan Kalijaga. Kehadiran yang bagus pasif tumeka ning tanah Cirebon iki sejatine dudu bae pengen dadi pengajar sing bakal ngelaraken ajaran Islam ning wilayah Cirebon, tapi tujuan kang utama iwal sawiji, apakah memang selayake sosok sing agelar Sunan Kalijaga sing duwe nama besar iki pada ning kesaktiane, pada ning kepinterane kaya kepinterane mubalik sing Aceh bagus pasif. Mula rasa penasaran, kurang yakin apakah memang nama besar Sunan Kalijaga iki sepadan karo kesaktiane sing disandang ning putra Tuban Raden Said Wilatikta. Innalillahi wa innalillahi rajiun. Astagfirullah. Kaya-kaya dudu tumandang ning Sunan Kalijaga anggone menjegal dening profesi lan uga karir sejening wong sejen apa maning karo wong Islam iku salah. Lan keloro iki tumandange ning bagus pasih ado saking tanah rencong Aceh tekani wilayah Cirebon ki naudzubillah. Kok tujuannya pengen ngayoni kesaktian, beli pengen awe weruh beraya lurip bebarengan ngajari lalu uga mengembangkan syariat yang agama Sunan Islam. najan pintreng ukir langit paribasane, najan kiai sing katam Al-Quran ora kitungan ning katame, tapi langka sing bener-bener bisa duwe nama besar, sing duwe nama kondang cuma Sunan Kalijaga. Oleh semon akeh para kiai, akeh para ustad, akeh para mubalik sing seolah-olah iki dadi bayang-bayange nama kondang Sunan Kalijaga. Punten-punten niki sampeyan ki bagus pasih ya. Sebagai mubalik beneran ta mubalik gantungan sampeyan ki? Sampeyan orang ngaji ning sajroning kitab Al-Quran, orang mempelajari lalu gak mengamaliakan dening apa sing pernah den pelajari dening sampeyan lalu gak den baca kelawan sampeyan ngayoni kok ngusuhi kelawan wong Islam sejene. Apakah langkah kerjaan kang sejen yen amargane bagus pasih modele kaya mekonon paingan tan paingan akeh wong Islam kelawan wong Islam pada perang kelawan kadang, pada ibur kelawan batur. Sebab apa? Memperebutkan gengsi diri kang ora bergantung kelawan syariat lalu gak ajaran dening Gusti Allah. Iki mulane ning tanah rencong ana ning badai tsunami iki insyaallah dudu azab tapi merupakan peringatan. Karena apa? Sebagai manusia kang beragama anduweni kewajiban pedoman ning agama, justru agamanya orang diamalkan kawan becik tapi kanggo kepentingan kebergesian pribadi. Sunan Kalijaga dadi weruh ning sira Sunan Kalijaga semenjak nama besar Sunan Kalijaga sing bener-bener angukir ning sejarah Cirebon, tantangan bagi bagus pasih najan pinter bagus pasih
najan pinunjul bagus pasir tapi seolah-olah orang berarti lir sebutir pasir di lautan yang dibandingkan orang kepintaran Sunan Kalijaga. Mau balik gadungan Mula semono bakal tak uji apakah memang layak Sunan Kalijaga nyandang gelar kiai mubalik kang bener-bener tadi panutan tadi pepundhen ning tanah Cirebon tak imbangi ning kepintaran tak imbangi ning kesaktian Sunan Kalijaga. ulama jadi-jadian sampean iki bagus pasir rupane ngajine durung sepira apal ning Qur'ane weruh ning hadis-hadis nabine tapi muamalah kang becik kanggo kepentingane ning umum kanggo kepentingane ning umat didinggo semata-mata ngajine sampai tekan ndi sampean bukankah ini sedherek kitab suci Al-Qur'an ini berkali-kali sesering amat ning Gusti Allah Ta'ala diantaranya kitab kitab Al-Qur'an ning surat Yasin kan wis ngonekaken a'udzu billahi minasyaitonir rajim alam ahad ilaikum ya bani agama ala ta'budu syaiton hai anak putu Adam jari Gusti Allah ora diperintahkan dening siro-siro kabeh kanggo nyembah kanggo setan karena setan ngajak ning kesombongan setan ngajak ning bener setan ngajak ning keangkara murkaan jari Gusti Allah aja siapa sing kudu sembah mungkin ngaweruhi wa ani'buduni sebab setan iku inahu lakum aduwwum mubin setan setemene mungsuh kang nyata kanggone manusa munggo yang bagus paselan ingsun tapi apa karena ngajine iku memang dibaca ning kitab suci Al-Qur'ane tapi roh lan uga kang dadi tujuan utama ning agama ora dianggo nalikane Gusti Allah ngomongaken wa ani'buduni hadza sirati mustaqim sembahan aku kanggo menyekutukan kelawan dewa kang sejen sembahan aku jari Gusti Allah hadza siratal mustaqim dalan iki dalan lempeng lebih pinter bagus pasir aja berkhotbah nang apa sira pinter budinggo kepinteran kanggo kepentingan umat hah nanti arti lalu ga makna dan sebagai mubalik lan ulama cukup Sunan Kalijaga kayak kenen gini zaman sekian ulamane ulama makenen mulane diperingatkan walaqad adzalamikum zibilata siro kelawan cara sing kaya konon pengen dianggap wani dening wong sejen tapi wani ya kanggo kepentingan ning agama setitik sirah keuntungane ki bagus pasir dadi pengen ngayoni ingsun bayone kesaktian ingsun lamunan tak ladening sasae berarti bener-bener mubalik sing duwe nyali sing bener-bener duweni suwijining perjuangan kang gede demi keyakinan sing dianut ning Sunan Kalijaga urung kenal sapa Sunan Kalijaga bapak ayudan di tempat kian bocek Sunan Kalijaga sampai tekan ngendi kesaktianing tokoh Cirebon sing aglar Sunan Kalijaga sawangan Sunan Kalijaga wah santri-santri yang sempun sampai pada kumpul Bismillahirrahmanirrahim manunggal mring jalma suci kaulah Gusti anyuwun pangawasane la haula wala quwata illa billah aliyul hakim Allahu akbar ya oh tadi kuat la haula wala quwata Allahu akbar bagus pasir alah daripada kita mengko dilecehaken dening para santri iki lawang kanggo mulih ning Aceh masih kebuka aja nutugi amarane Sunan Kalijaga iya siji di antara kita kudu ana sing mas ning berlain apakah Sunan Kalijaga apakah bagus pasir sing bakal tamat riwayat uripe sawise kita gelar ayudan pengen weruh nama kondang Sunan Kalijaga sing dadi pepundhen panutan yang para pinangaran sing Cirebon laporan sing mati dudu ingsun berarti kudu sira sing mati aja elokan ngitung-ngitung ning mati ning wong inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin salat ingsun
ibadahnya Sunan Kalijaga urip lan mati aku duduk kagungane sira duduk ditung-itung nang sira tapi lillahi ta'ala Allah kang ngatur iki kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya. Bagus pas ya. Bagus pas ya, belum apa sih? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum wa rahmatullahi ayuhal muslimin. Allahu Akbar. Ayo maju, hitungan siji loro ngetak ning baswanta wis lah salaman bae Aja ngamek-ngamek. mumpung ibaratnya wong nyemplung ning banyu ki durung teles kabeh mumpung masih maklumi dening para santri ning Cirebon Sunan balik bae enake bokat beli gelem ngajar ning Cirebon ki balik bae ning Aceh. salah suwijining ilmu pamungkas sing mengko bakal dadi penentu siapa diantara kita sing kudu mati sing kudu emas ning perlaya. Apakah putra Tuban Raden Said Wilatikta Sunan Kalijaga, apakah Bagus Pasya sing kudu mati Sunan Kalijaga? Masih duwe pangandalan-dalan ning ilmu Ya, ilmune ku ilmu setan sira ilmune ku ilmu iblis ilmune ilmu dajjal sira manusia beragama ngerti ning hukum tapi ditindakaken ning hukume dajjal-dajjal zaman sekitu Sunan Kalijaga ilmu pamungkas Bagus Pasya, ilmu apa maning ajian petak gelap salaksa. Langkah wong kang tegualot yen wis tek rapal ajian pamungkas petak gelap salaksa, hancur berkeping-keping lebur papan karo tulisnya sira Sunan Kalijaga. we ilmu petak gelap selaksa Ya. aja lo kan ngerasa bangga sira pernah ngrungu ilmu kuat nalikane ning rimba persilatan Malang melintang kabeh para jawaralan para pendekar-pendekar nalikane bengen tercipta ilmu kang disegani akeh sing pada mati korban dening petak gelap selaksa rupane sisane masih saiki kecung di sini Ilmu petak gelap salaksa lah dipertaruhaken antara uripe sira lawan uripe ingsun saja semestinya kudu ana sing bakal jadi penentu siapa sing bakal mati, apakah kesatria saking Tuban Sunan Kalijaga. ya iyalah menan wong loro iki urip kabeh mungkin sesak ning dunya Iya, jadi kita diantarane kudu ana sing mati kudu ana sing mati Sunan Kalijaga. lamunan sira tak pilih mati dingin kepriwe Tutup Bagus Pasya sing bakal mati, tapi Sunan Kalijaga sing bakal mati. bohong-bohongan melotote kudu temen ayo dijajal nih kene Becik. buktiaken lawan santri kabeh Ajian petak gelap selaksa sing bakal namataken riwayat uripe Sunan Kalijaga. Bismillahirrahmanirrahim. Manunggil mring jalma suci kaula Gusti anyuwun pangawasane. Allahu Akbar, Allahu Akbar. kelangan apa sing ilang ku apa hah? Sunan Kalijaga. iya Aja ngantilaken ilmu setan, ilmu sihir. astagfirullah Wong Islam dadi kadiran ilmu setan, ilmu sihir. ilmu sihir Iku dudu wateking sosok mubalik, dudu wateking suwijining wali sing jumeneng ning Cirebon Sunan Kalijaga. rongokaken dening sira pokatan ning Aceh mah akeh ilmu sihir akeh tenung akeh telu ki pantes lamun ning tanah Cirebon mubalik lan ulama ngamalaken ilmu sihir iki sungguh bertentangan kelawan akidah lan syariat agama Islam
jubah kian sorban karo tasbih kelangan kian ya wah ya Serahkan. bener galing kene bener serahkan kode ini serahkan wis serahkan enak temen mau nih sing ngulungaken ku sapa hah wong kira mau guru iya kenal karo kian ya sinantang-nantang wong Cirebon mencegah tujuane pangaran papak ya kian manusane rama guru aja ilokan nuding-nuding wong gedean gini gede apane gede ning wibawa luhur ning budi pekerti nek ulama kini mu balik pokok gede ning leg-lege wis aja nggo sorban aja nggo jubah maning pantes gak mengkononanku oh iya mulai Serahkan, dikayakan serahkan. ke para santri eh. Cirebon delengan bagus pase ulama lan mubalik saking tanah Aceh nanging setelah beber ilmu gelar ayuda kelawan Sunan Kalijaga kira-kira wangune gak wangun meken pantesnya gak pantes mekenen bener rama guru lamun beli percaya bagus pase kena zaman sakian tuh zamannya terbuka pokatan sira kurang yakin dan percaya bahwa sira wangun kayak kenen pantas kayak mekenen itu kudu takon kelawan kabeh para santri sing Sunan Kalijaga masa kiai mubalik orang nganggo sorban orang nganggo jubah Iya. orang gawa tasbih kiai sing orang duweni wibawa yen orang nganggo sorban orang nganggo tasbih beli gawa jubah Sunan Kalijaga konon iya dadi lamun mubalik beli nganggo sorban lah beli gawa tasbih beli gawa tasbih beli nganggo jubah beli nganggo jubah berarti dudu ulama dudu lama dudu mubalik ukurannya sira berarti ukuranku makono dadi ning busana ning pakaian ning penganggo ulama lalu kamu balik disebut kawan ulama lalu balik apabila iki amalia bener budi pekertine iki bener tindak lakue iki kelawan gawa suri tauladane ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab apa langkah contoh sejen kang sempurna contohnya tingkah lakune Kanjeng Nabi Muhammad lamun sira dadi ulama ukurannya kelawan pating gebyare ning pakaian bagusnya ning sorban abote ning tasbih naudzubillah naudzubillah pari bae dadi mubalik pantes gak kaya kenen sira Sunan Kalijaga apa ngomong mengkonon soten Sunan Kalijaga ki durung weruh durung weruh apane ku lamun ning Aceh ning Tanah Rencong Iya. mengenal sosok Bagus Pase wis geger geger para santri lanang santri wadon murid-murid ning wilayah Aceh ki geger bakal ngrungu anak Yai Kondang Bagus Pase Bagus arep Pase. ceramah kumpul kabeh ning ning sejoneng masjid beli kamot masjid konon ning sejoneng langgar ya beli kamot langgar ya iya ning masjid setengah alun-alun beli kamot alun-alun Iya. lamun ngrungu anak Yai Kondang Bagus Pase arep ceramah kabeh wong sing pengen deleng ceramah Bagus Pase pada nangis kabeh dai 1000 mata tadi bakal anak santri lanang karo santri wadon nuli Bagus Pase ceramah wong lanang wong wadon bocah cilik nangis kabeh Waduh. saking kegawa ning segala ceramah Bagus Pase saking enake kayak saking kayak enak dadi lamun Bagus Pase ceramah ku ilo kan tadi undang-undang nang wong ku kongkon ceramah aja coba-coba menghina karo Bagus Pase sering diundangnya mendi bae ning Sampang Madura astagfirullah ning Banyuwangi Banyuwangi pernah ning Lombok pernah ning Sumbawa kabeh weruh sapake kondang sing Tanah Rencong Bagus Pase iku siji ku sing brikelingan sing mantap kaget mah lamun sira diceramah para majelis sing ngrungokaken sira ki pada nangis kabeh lanang wadon gede cilik gede cilik ide saking apane kene saking genang ajaran ceramah Bagus Pase sing menyentuh mungkin mengkono enake kayak saking enake. ini pangeran papa Pripun, nah sekalian kin mah Priwen. sening sira saking Aceh tekan ning wilayah Cirebon wisana ning kene Ya. priwen lamelan sira tak tanggap ning kene kira-kira santri Cirebon iki kira-kira bisa nangis sedih, konon. terharu Kiai larang membayangkan bahwa setelah urip iki ana mati dadi kelingan apa Ono. priwen lamelan tak tanggap pira bayarannya tak bayar dening isun ken lamun wong Cirebon pada nangis kabeh sanggup nanggung jawab Sunan Kalijaga wis kasaran mau nangis mah gampang gawa sapu tangan gawa anduk Iya, wis bener. waras kayak kono tak tanggap nih saat saya juga aja balik-balik pengen ini bae nasaran regane ya larang pira regane ya larang regane Bagus bayar pira larang bagus wah kin ki wisana kene yang kesana ki para santri Santri. ribut-ribut nih kan ini kan santri Cirebon kabeh deleng ceramah Kiai Kondang Bagus Pase sing Aceh bakal ceramah kabeh wong Cirebon nangis kabeh mulai gini ya mulai mene pengen meruncak kayak apa suaranya kene
kudu nurut ning panitia podiume gini kene meregak bae gini kiai Oh, encang mene ki kambiran katon kah para santrine diluruti dingin gorokane kono tutup anu kah teh botol supaya enak Bisa nyaring suara habis supaya nyaring. nyaring rongokan kabeh para pinangeran santri Cirebon kabeh kiai kondang sing aja arep ceramah Jangan nganggo laras pira. Uma gendeng saponana Ceramah ya kapan? gendeng berok sing jati wangi salat ngaji lakonana aja ngorok sewengi-wengi nangis kabeh iya nih kan anak sing nangis kedek bareng Kiai Aceh ceramah wedhus pada lahiran lahiran Saking enaknya. ibu bapak para santri kabeh ya sing mau gak sing mau laman nonton ning ceramah bagus pase aja kari-kari anduk laman wis gawe anduk gawe wae ember pada nangis kabeh ya loh iya nih kan kok dingin anak sing durung nangis mendi malah iki lebak iya mau laman bayaran 1 juta tak bayar 1 juta Sejuta. sekian pindo tak bayar 2 juta kira-kira sebelah kene ki nangis waduh mene nih kene podiumnya digali mene Sisan biaya ya. mene kok waduh merengkal kini kiai murah temen kiai iya Uma gendeng saponana gendeng berok sing jati wangi salat ngaji lakonana aja ngorok sewengi-wengi apa maning kane mau wedhus kin kucing pada lahiran loh wong nonton anak sing gawa kucing nangis kabeh durung pada nangis leban gimana sing durung nangis ikalah lebih wis kesunan kali jaga sejuta kiai dilarang kini 3 juta duwene kita bayar ping 3 tak tanggap ning kene Sekalian. maning iki golongan kian sing endek berandal-berandal kene iki kian belok nangis kene Ngomongnya empet. kiai kira-kira nangis gak kono Uma gendeng sapona Kengelan kin malah bro. Terus lemes. gendeng berok sing jati wangi Iya iya. salat ngaji lakonana aja ngorok sewengi-wengi nangis kabeh waduh bareng Kiai Aceh bareng jogoki Sunan Kalijaga lah dijogoki asu wis ka Sunan Kalijaga pegel iku anu nek sorban karo jubahe penekaken dingin tas penekaken Gampang. ya masak ke kontak tas penekaken jubah Bayar-bayaran aja jaluk sorban. Bayaran dimin. sorban kiai je aduh aja ngelange sih umah gendeng saponana gendeng berok sing jati sing wangi Jatiwangi iya terus Salat wengi jelakonan. salat wengi lakonana Aja ngorok. aja ngorok Sawengi-wengi. sawengi-wengi sing ngorok ke kiai iki kan mulane kepadang ngiler ngeces wis Eh. kepenekaken sorban Pak Guru. Kula mah tertarik dikin nggih. Seneng ning sair tembange bagus pase. bakal wong ngerti ning seni mah pasti seneng ning Seneng ceramah kula. bagus pase oke disuap ini modelnya sirah seneng lebandine sirah suara sumbang kaya konon wih wis gak Soale Rama Guru ning Cirebon durung alami anak kiai ceramah modele bagus pase. langka ning Cirebon mak kiai sing ceramah kaya bagus pase Dudu seneng ning pokale Rama Guru. Nah. tuh apa nih bokat pakaiannya sing bagus-bagus mekono Ora. apa seneng ning apane papa Seneng sote ning gayae. gaya Gayae bagus pase, suarane kowana, kolangka. Iya. Gulune keleletan persis kayak blekok ketelah betik. Wah, iya iya kayak blekok ketelak betik dari malang betiknya. wis ka Sunan Kalijaga iku anu nek jubah karo jupai sorban penekakan jupai bokatan Kira Rama Guru coba yang kene iki. kene men jupai. masa kiai pengen jubah pengen jubah pengen jubah nya Hati-hati kira Rama Guru. nganggo jubah kan dibeli bangun sirah nganggo jubah lamaran sirah semestinya kudu bangun iki kudu ngerti beli sirah nganggo jubah ning artine jubahku kepriwen munggune ning falsafah agama Arti le. anarki ini wah
Ya mbuk itu. Lah isin santri-santri kabeh ning wilayah Cebong ki weruh. Apa artine jubah? Pengen weruh ning balik Aceh weruh tabli ning artine jubah. Beli weruh. Alhamdulillah. Kau kandiak be Rama Guru. Digone kandiak be. Kandiak bae nganggone. Artine ku anak kudu Sunan Kalijaga. Artine ana palsapae ana aja paduang-uangku bae bagenan jubah bagus kari artine beli weruh ya tak kabur mangkone. Artine jubah ku Jubah iki palsapa. Ya Sunan. Jubah likalane dianggo dening ulama dening para santri iki kudu pantes antara makna kang dianggo kelawan sing nganggo. Jubah iku aja ujub lan uga aja gegabah. Oh, ari ujubku sombong, takabur, gegabahku serakah. Bagian sira dadi ulama, bagian sira dadi kiai, tulung-tulung, aja sombong, aja serakah, maling-malingane sira wong pinter, delengaken bocah sing glandang-glandung. Wah, neraka bocakan. Sapa sing bakal sanggup bahwa iki surga kelawan neraka kang bakal ana ning tangane sementara azab Allah iki amat pedih. Oh, dadi Dadi jubah. sombong kaya kono. Aja ujub, Aja gegabah. gegabah. Hari sorban si anartine. Ya anak sorban anak. Ngerti kabeh kun Rama Guru. Lamanan sira bisa ki dinggo, laman beli bisa ki Artine sorban ku apa kudu Sunan Kalijaga. mau sebagai ulama ora ujub ora gegabah. Iya. Mengko iki sorban dinggo, maksudnya sebagai ulama iki tulung nganggo sorban kudu asor ning aban-aban. Ari asor ku endep. Endep. Aban-aban ku pengucap. Oh, aja sombong. Dadi kiai, dadi ulama bisane moyoki wong. Sombong ngomong mana-mene pada baik. Sing arane gunjingaken wong sejen iku perbuatan sing bertentangan kelawan agama. Dadi kudu sorban asor ning aban-aban. Kudu asor Ya artine. ya asor anda pasor kabeh kepada baik ya ngadeg pada dhuwure ari wong Islam ku dotok pada NDP. Hari tasbih siapa artine Sunan Kalijaga? Nyah tasbihne digawa ya. Anartine. Ya ana artine mau ora ujub ora gegabah. Ya. Terus asor ning aban-aban ulama para santri lan mubalik termasuk ning umaroh tulung-tulung kira-kira dadi kiai kang tatas ning sekabeh-kabeh. Hari tatasku pinter bisa sekabeh-kabeh wis ngarani sekabeh-kabeh dadi kiai ku kudu bisa ning segala-gala. Aja tume dadi kiai delengaken dalan pating brenjul ning iringan omahe dhewek, waktu pating sringkah ning iringan omahe dhewek. Endah temen jen. Kita mak kiai sing pada kerja ki kudune ki wong biasa beli bisa kaya konon. Bagian dadi kiai lamun anak kerja bakti ya ayo dipingpin kerja baktine kudu belok ning pakaiane Tatas sekabeh-kabeh. ya tatas kabeh-kabeh. Aja kiai nerwek, bener jadi dewek. Apa iki? Rama Guru Sunan Kalijaga. Lho ngundang guru. Alah. Sawise bagus pasih meyakini ning kesaktian lan kepinteran Rama Guru Sunan Kalijaga, saiki bagus pasih pengen dadi murid santrine Rama Guru Sunan Kalijaga. Kula ki merasa cilik di hadapan Rama Guru Sunan Kalijaga. Aja makono aja. Tangi Rama Guru pada dhuwure dotok pada MDP. pengen dia aku dadi murid santrine Rama Guru Sunan Iya Kalijaga. tapi caranya aja makonon sebab iki berbeda ya. Sebab apa dunia harta lan uga jabatan iki beli membedakan di antara umat. Sing membedakan iku inna akramakum indallahi atqakum. Dadi tingkat ketakwaane tak terima tapi bayarannya larang. Kudu karo tebusane Rama Kudu Guru. karo tebusane segala-gala. Apa kudu karo nggawa pari pirang kintal Rama Guru. Pari Cirebon subur makmur ora kurang ning segi apa? Apa kudu karo hewan ternak wedu sapi kebo Rama Guru. Oh, ning Tegalan ki biasa pengatur para pengembala wedhus sapi kebo wis cukup ning Cirebon akeh. Karo pakaian busana Rama Guru. Pakaian Iya. masih anyar wis ganti maning. Sing anyar maning. Iya. Saking akeh pakaian anyar. Jadi kudu karo apa Rama Guru syaratnya Rama Guru Sunan Kalijaga. Temen tinemenan Banget temen-temenan pengen dadi murid santri Rama Guru Sunan Kalijaga. lamanan sirah temen tinemenan iki sirah kudu bisa mempersembahkan sijining benda pusaka. Benda pusaka. Laman bisa nggawa esok atau sore awan atau bengi ning wujude kembang Wijaya Kesuma tak aku bakal murid dening Sunan Kalijaga. Lamun bisa mempersembahkan kembang Wijaya Kusuma. Balik bae ning Aceh. Ning Aceh. Rama Guru. Turu tekan Aceh lali beli mikiri kembang Wijaya Kesuma. Diputek-putek oleh. Sanggup Rama Guru. Sanggup Sanggup. pirang wulan sanggup. Setengah bulan Rama Guru. Suwe temen.
Suwen setengah bulan. Kesuwen niku. Setengah beduk Rama Guru. Setengah beduk. Sanggup kanggo mempersembahkan kembang Wijaya Kusuma sebagai syarat benjang bagus pasir. Dia aku dadi santri murid Rama Oh Guru. ning kono ku lho kesombongane wong ku. Lamanan durung beduk wis mati dingin kan belum jamin. Ya. Tapi setengah beduk sanggup. Sanggup Rama Guru. Lamanan setengah beduk sira beli tekan ning wilayah Cirebon, bling gawa kembang Wijaya Kesuma. Aja balik ning kene maneh. Bersumpah Rama Guru Iya. demi salah suwijining keyakinan sing banget dipercaya ning segala perjuangannya bagus pasir. Iya ya. Semoga berhasil mempersembahkan kembang Wijaya Kusuma. Insya Allah lamanan sira teman tinemenan pasti bakal berhasil. Ya Rama Guru. Mangga Rama Guru. Iya sing hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.